opo kang kati kekayaan ingsun bisa kasmatkan aku bisa sandingan lawan rakyat singko lantaran mustakane sengkolo sengkaling. Sepul ceples ceples kamu sedangnya kenal? Kau ingat silon? Kalau saya yang atas paman di kau patuh kau silon? Seneng? Ya kau lagi darat pinggah. Yang seneng tu puning guyu. Nangin silon? Kepala kau pulang matur kau dengar so patuh kau? Iyo matur nangin. Anggonmu matur ndak jaluk bisa nampai bungai cuncunganmu yo. Iyo kowe matur ndak teake bungane rakono lonco. Tak pate duwe. Kulo dipun pateni. Yo. Koni nggih sipun. Kok katep. Sudah sinala dipun. Mboten namung rai patuko kunawan kuwi bisana engkang dados tok sumur ing banyu sinuwun ana sono kuwi nggih ben rai urus rai cep kunawan bakal ngumpul karo Rama Wijaya ora pateken patune rakono sandingan karo regan Sinta. Bisa kuncono ngalko dirojo yang bagus bisa sandingan. Tahu lu katu ya sinu. Kusuma Dewi Trijata meniko. Anak yang bisa no. Iya, kutari pun. Kunawan yang bisa no. Ngerti aku, pun aku wih. Pun inge. Meniko inge tumut. Kadas tak semudah mintanya. Kaya menopo kula saged ngendika kados mekaten. Awet. Anggenipun kula cecaki wonten tapel wates kuningin praja ngalengka kula nyumurupi. Menawi Kusuma Dewi Trijata menika lumawat pedal saking praja ngalengka tumuju wonten ing Swelagiri. Menika tartamtu sinuwun. Menika tartamtu inggih. Bade Sabian, kalian Rama Wijaya sinuwun. Bangsa! Terima kasih.
napa rong pengantik kok kilen masuk kok boten dangu malih badhe dipun goyang wah Thank you.